Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Rame banget ya Pak sing nonton ya. Ya akeh pokoknya wayangan yang maring Jogja ya akeh banget sing nonton kayak gini. Oke langsung apa dibawani Pak? Ya dibawani aja langsungan lah. Ora kepenak. Apa ya? Iya. Cara Jogja sih Pak kudu nganggo bawa. Dalam, Riven? Kudu nganggo bawa. Nganggo bawa ya. Ya. Nah, Tuli Rika masih sekolah ya? Tesi sekolah. Mari sekolah ngendi? Nang isi Yogyakarta. Tuli jare sekolah kok wis isi. Kena sekolahnya nyambi Pak. Oh ya, apik sih. Oh apik malah bocor apik. Iya, Tuli kaya wis duwe anak bentuke. Ki kebayake sing gegeden Pak. Kebayake gegeden. Iya, asline mah cilik. Oh, asline papakane cilik. Ya iya cilik banget. Asline Ya, ya awaknya kayak Mbak Ika kayak Gayu banget. Asline. Asline kayak ya iya. Ki klambine sing kegeden. Ya awaknya dipres. Awake dipres piye? Ya awake dicilikna aja gede-gede. Iya, Pak. Tuli nek sip nom awake gede angel rabine. Jare sapa? Ya jare wong-wong kuwi. Apa ya? Iya, nek wis kecuali nak. Kecuali nasi apa Pak lah. Aku basa kono ora lagi aja kecuali nek sing seneng karo maring sing lemu lah kuwi lagi gelem ngerabi maring Rika. Oh iya. Ya. Tuli penak sing lemu daripada sing kering. Ya durung karuan. Tuli nek lemu mangan tok ya ngentek-entekna. Lemu ya kan nyong karo embret ora mangan tok. Ki apa kowe embret? Embret karo golek duit. Nyong embret golek duit ora mangan tok. Tuli embret golek duit. Iya. Embret maring Jogja kan ngentut. Bret gitu. Beda ya berarti Pak. Beda. Ya artinya sih beda. Dibawani ya Mbak. Ya. Ridho. Ya. Ya. Semester berapa sih? Semester 8. 8? Iya. 8 semester 8. Iya. Semester 8 gede banget. Iya, gede banget. Seneng sing gede-gede nyong Pak. Ya ora apa-apa sih nyong iya. Tapi nek nyonge ora kabeh kudu gede. Ya ono sing gede kan sing cilik kayak kowe. Pokoke ya sing seimbang. Iya. Sing gede karo sing cilik. Iya. Bajing loncat. Ya kerep nyanyi aja diganggu bain. Iya. Makane Rika gek ngomprong. ngomprong. Sida apa ora? Sidar. Ki wong galake nemen ya. Lah wis tarik nafas ora sida maning bukan kepentut kok. Ya ora apa-apa, turun tute wong ayu kan ora mambu kayak. Apa nyong ayu, Pak? Ayu. Ya Allah, alhamdulillah nasi ngalem. Patruk. Ora apa-apa sih keton ayu. Iya. Ayu sih relatif kok. Ki ayu mburine. Hah? Ki ayu. Oh, ayu. Iya. Iya, kacamata itu ayu. Wis lah nyong arep nyanyi aja ngomong baen. Ya. Gunung. Tuli apek banget suaranya ya, gulunnya isi gerger-gerger kayak kowe. Mangane laker Pak ya. Rika pengen ngerti carane kayak nyong pengen kayak gue. Kepriwe carane? Kademen. Oh. Iya. Dredeg ya kayak. Iya. Belajar kademen. Rika mlebu kulkas. Nyong nek kulkas. kademen ora dredeg, mari ngilang kabeh. Ora nana digoleki ora nana menyang. Kira dijajal Rika mlebu kulkas engko tuli metu-metu bisa nyanyi Sunda. Oh iya. Anu bingung ngomong apa sih nyong dadi mung oh iya iku. Galunggu Tuli nek iki cengkak. Dapan-dapan Banyumas dadi ganti A cengkak. Cengkaknya tetep cengkok. Cengkok Sunda asli ya. Iya. Boleh apik temen suarane Rika. Cengkak dadi cengkok. Iya. Sego dadi sege. Oh dadi A ya. Iya. Kontal ya kontal bain. Iya. Dodo dadi dada ya. Iya. Poho dadi paha.
Wondo dadi Wanda ya. Kaya wong nangis ya cengkake. Cengkak maning. Cengkoke kaya wong nangis kaya kowe. Ana sedih-sedih. Ana sedih-sedih tuli munggah gunung Galunggung ora iso mudhun. Munggah Galunggung ora iso mudhun. Talaga sakawaya Kenang apa Rika kok? Sedih nyonge. Sedih wong lagu apik-apik kok sedih. Ya kayak sedih banget. Nandes maring ati. Apa duwe ati, Pak? Ya duwe. Maring nyong menungso ora duwe ati kaya kowe nyong. Rika suwe-suwe ning ngomong mangkelake ati. Ben sak isa-isaku kok. Tekan ngendi mau lah? Tekan Imogiri. Rembecik. Rembecik tuli apa? Rembecik tuli apa? Rembecik, gemricik. Oh, banyu. Iya, banyu. Ini ana sing nguyuh ya? Tuli Rika nang nguyuh nang seng munine pretek. Kiye sinden Majenang kiye kendele nimen kiye. Tuli ngunekno dalang nguyuhi seng. Lah mbok iya Rika mbok ora teles medun. Tuli nek nguyuhi seng ya ora kretek-kretek kaya kowe. Priwen menine. Deng dreng. Mbok ngerti Pak. Tuli nek wis arep entek ya dreng. Terus awake geder dreng. Mbok temenan dalang Seno seneng nguyu nang seng. Terbukti nek wis ora ana suarane kayane ora asik lah. Siji seng loro cumplung. Tuli nek mayang ning desa inyong nguyuh mesti golek cumplung. Cumplung siapa, Pak? Cumplung kambil kiye kayak walah, kambil. iya. Dipangan bajing kan bolong kayak kowe. Dilebokna ning bolongan kuwi. Batok kudu cumplung. Nek neng Jogja cumplung. Ya nang ngene nyong batok. Batokmu kuwi. Di tengah luwuh junjunan ulah pundung mun kasungkur ulah sungkan teang tarim Pak Dene Rika tarim ya jenenge ya. tarima menerima Pak. Tarima Ya. kasih kowe ya. Dawaya Dawayahnya kuwi apa ki? menerima karena sudah wayahnya gue waktune Oh, dawah. dawayahna gue kena Dawah. wis saatnya iku Pak. Tuli maring Jogja dawayahne ki artine dawa banget. Dawa banget. Iya, dawahnya. Oh, Dawa banget. ngene Rika dawa apa ora? Nek ora dawa ya cendek wahnya. Wis to aku iki senenge aku. Ujar-ujarku samben nyong ayang karo Rika nyinden gini dipancingnya saru-saru bahaya Pak ya. Ora Rika ki sing nguteke. Nyonge omong apa anane kok saru-saru kepriwe sih? Dawa cendek, gede cilik anu apa jajal? Ki nyonge takon. Apa mesti dawa ki saru? Apa mesti cendek ki saru? Ya ora, sing saru uteke sing padha ngartekna. Oh iya. Berarti nyong sing saru ya Pak. Lah iya, Oh, iya. Rika sing bayangane tekan kanak-kanak. Kena Aja iya tekan kok. kanak-kanak kene bae. Kene akeh sing dawa.
Ya. Ngancik di negara dina Sunda. Ya. You. Dados. Oh, dados. Ning nang ning gung babayan. Idomu. Yo, mangga dados.
Bajing lucu sampun Pak Dalem tuling ngesuk Kula niku janjane mboten ngapalke Gelang Kalung. apa Amargi neh enten sik Japri, ngerti Japri ora? Japri apa Jalur pribadi. oh chatting Chatting. Mbak dengan sangat saya mohon ngono kuwi. Mune piye? Aku wis njaluk nganti ping 17 21 njaluk sambung wanci dalu. Aku pengen banget ditembangke kuwi ngono tapi ne ya durung dadi bejone. Ya di ngapura nggih. maksudnya piye durung dadi piye Dia minta lagu sambung wanci dalu. le nyuwun wis bola-bali ra tau Nggih. ora apa-apa diganti sambung wanci dalu ora apa-apa Oh diganti nego sidone. kuwi Gelang Kalung sementara gadekke sik Didol sih kayak ya Pak. ora apa-apa. Mengko nek payu gede aku gelem lah engko dibagi loro ya Pak. heeh nggo kebutuhane awake dhewe Iya nek payu sayuta ya aku 800 Pak Seno 200. wis ra apa-apa ora masalah pokoke engko pokoke le ngangsur wong loro Oke. digadekke sik sambung wanci dalu ya wingi ngerti ora digarapi karo Pak Sukron aku Pak Sukron itu yang bikin lagunya. aku sowan merono ning Blitar wingi bola-bali Pak Sukron itu sambung wanci dalu Mas nggih Pak niku malah sing tenar teng Jogja niku kula mohon nganu Pak nyuwun napa palilah anu lagunipun kula anggih lampanipun kula anggih monggo sak kersane sampean Elisa mboten nderek takoke Pak Sukron Wah asik. Ya makane ki aku dijak to Pak. Aja mangkat dhewe ngejak ya ngejak biksu gundul. Ya ora payu ngejak aku mengko bagus. kae cah menengan ya mesti disinggo biksu gundul sik ngempul Iya, jenengane kaya jeneng panganan, Pak. sapa Lopes. Lopes kok Lopes ora Oh iya Lopes, Ding. takoke karo Pak Haji Sukron ya ning Blitar wingi Mak lah napa kok Bapak kok nangelke Elisa lah aku ndek kirek lanang kok Mas Ana kireke jenenge Elisa apa piye? Kirek lanang, aku maksudnya arep dipacarke karo kirek. aku radong kuwi arep kepiye iya Jahat. sambung wanci dalu iki karyane kan pepundenku saka Blitar Ki Haji Sukron Suwondo. Oh iya, sing aran Sesideman, sing aran Sriuning kuwi panjenengane Pak Sukron Suwondo, Pak Haji. Ya, ngono ya, Mak. Sing anake Bagongku ya bagonge Pak Sukron. Oh, Bagongnya Pak Seno itu anakannya dari Pak Sukron. Inspirasi dari Bagong beliau. Oh, dari Bagong beliau. Mulane dijajarke Bagongku karo Bagong Pak Sukron meh padha. Ning apa kucire tak kethok, cengele tak dekok dadi Bagongku rada ndangan. Nggon namu ra ono rambute. Sapa? Nggon namu ra ono rambute. Kandang guyu maksudane Bagonge. Oh, aku dhewe ya mak tratap kok ya. Kok iso ngerti kowe? Nggone Pak Sukron ana rambute, sing nggon namune ra ono. Sing nggon aku ra. Gondol. Tak obong kok soal. Diobong nganggo oncor. Heeh. Ya di sambung wanci dalu. Ya, iki kejadian sehari-hari piyai-piyai kakung putri no. Ya, sing lena karo kasetyan. Ya kuwi miss call at the night yo. Apa? Miss call at the night. Apa maksudnya? Yo, maksudnya teleponan bengi-bengi. Heeh. Ya, nek digatekke apa jenenge iki? Saire asik no. Iya. Pak Seno ki yo mbok gawe dalang kondang, gawe lagu sing keren sitek. Kok ben saya keren lho. Buatan Seno Nugroho ngono. Mesti viral ya. Viral. Oh iya. Ora mung judi, liyane sing apa lah keren ngono lho. Mesti keren lah. So tak gawe lagu Taman Wisata Yogyakarta. Taman Wisata Yogyakarta. Oh. Pasar Kembang. Ayo. Oh, Pasar Kembang. Kuwi kembange maceme apa wae to? Wis kowe tak takon wae kok.
Wis ora perlu ngerti kowe. Ya. Ora kudu ngerti. Ya, ngono ya, Mak. Soale ngertiku kota Kembang kuwi ning Bandung, ning Jogja kok ana pasar Kembang aku rong reti sesuk didudui yo, Pak. Ya. Caedian. Ya. Senadyan to Tangkep bumi langit prasetyanku tan ginggang sarikma lan nimas kang gemesake Nana yatipe Yakti pengen tak tembung terus ning kakungmu tan lila mesti ning kakungmu tan lila mesti ya nembung wong di bojo kok iya terus kandheke panggrahita kandhek ing batin panggrahita angel nggonku muwos angel nggonku muwus ya artine gejala bisu iya apa bisu kuwi muwus bisu ki omong angel omong iki gejala bisu angel ngomong ya kan aku ya ora reti artine dari iki sisan nyimak ngono lho Om Ade ora ngerti iya yen rino banget nglangkono genti neno sambunga ing wanci ratri karya usada ya sing gedhe pangapuramu
kumong wanci dalu ngrupekno saremo kawan karwamu Nantana cakepane sing gedhe pangapuramu Kang Mas bepujanku jejantung atiku sambungku mung wanci dalu ngrubeda saremu kalawan garwamu lho terus Kang Mas Kang Mrati tesake mure lestari Jengkok-jengkokmu aja tok owahi. Ya, wis ana karangane lho, Sa. Iya. Kang Mas Kang Mrati tesake Muring lestarine HP pirantine. Lho, sambunge nganggo HP. Tanana ingkang nyaruwe ya mung akibate aku mung bayangke. Remu ing atiku iki yen banjur ngelingi bocah telu iki. Lah wis di anak telu kok miskol-miskolan. Iya. Pomo tenan sita dadi cah telu ndak kanthi ndikopo gemati. Lho, dadi andi anak kewalon telu dadine. Iya. Terus mendah boyo yen kasita mure lesteriko mesti pengamanya jor lahir putri Sulesya suweke grupak wae kang bisa nyuwuna iko kang wis rono kula Mbah. Enteng kecubyuk ki ngapa? Wong didhawuhi karo Gusti Prabu Dewa Srani supaya kon jaga pesisir. Kok malah teng kedebuk ki ngapa? Enten tiyang ajeng dugi segara. Sapa? Namanipun Sentyaki. Ngakunipun Senopati Ndwarawati. Sentyaki? Nggih. Terus gelut kalih kula. Kowe iki gelut terus Sentyaki? Nggih, Mbak. Menang apa kalah? Pangestunipun kawon. Lah, betul. Lho kok betul pripun? Kowe tak omongi ya sok menaiki nek arep gelut ki taren karo aku.
Luwe-luwe iki laladan gisi ing samudra tanah Jawa. Ya. Bel nggih. Nek kowe ora takon karo aku, kowe rekoso uripmu sencangke iki wong peng-pengan. Awake cilik to? Nggih. Mripate nek menteleng abing kae no. Nggih. Brengose tumpangke kuping kiwa tengen. Nggih. Kae digdaya sekti kalintang jayaning perang kae Senopati Ndarawati kae ditamani pusaka ora apa-apa bebasan tinata mendat cinara menter tinumbak bengkung sinuduk putung. Paham? Nggih, Mbak. Kowe itu menggung anyaran kok mungsuh sencangki iki demen modar meruput iya kowe. Iya, tangane atose Raja Mak. Ora mung tangane, sencangki iki suarane wae atos. Nggih. Wis ngono mulai kono. Nggih, genduren. Lho. Kok genduren pripun? Tangga teparo dikumpulke, kowe ngucap syukur gendurenan, tangga teparo dikumpulke nek kowe ora modar musuh sencaki. Kowe suntung kowe. Nggih, Mbah, matur sembah nuwun. Mundur kana. Nggih. Wis jan tangane atose Raja Mak. Kula diantil bola-bali niku rasane kaya arep pecat-pecat nyawane. Aku ora tak pecat sisan. Mboten sampeyan niku jane tresna kali kula mboten lho. Ya ora. Wong aku karo prajurit sabrang sing ngayal-ngayal kaya kowe iki males kok rasane. Iya, kula semanggaken. Mbah, ngapa meneh? Kula ki nangge tiyang medun saking dhuwur, diadani murup sak tebok mlerengi. Wonge mabur? Nggih. Kula takeni namine Gatotkaca. Kowe perang karo Gatotkaca? Nggih, Mbah. Iki ya ngono wae. Mulih kana gendurenan. Lho, ngucap syukur kersaning Gusti, ndasmu ora ilang. Ndas kula pripun? Gatotkaca ki otot kawat balung wesi sungsum gegala lan sak piturute wong nyandra entamek kurang golek. Kuwi senengane motol ndas, kowe bejo ndasmu isih nang kono. Nek ora bejo ndasmu nggo bal-balan karo anak-anak Pandhawa. Ngomong ki, Pak. Domongi aku ki semeh pindho kelangan ndas. Mungsuh Gatotkaca. Lho, sampeyan biyen mungsuh Gatotkaca? Biyen dek enom. Saiki ya wis ora wani wong kekuatanku sepira ta. Ngaten, Pak. Heeh. Nggih, ngapunten nggih, Mbah. Kula mundur mawon. Kala dandani awake. Inggih. Sahara. Kula wonten dawuh, Mbah. Prajurit sing tak dama-dama iki meng kowe. Kowe iki ganas di peperangan, hangat di pelukan. Simbah ya ampun wonten to, Mbah, kula marahi isin lho. Nane nek jenengan ngendika kaya ngono iki terus kula niku selirane selira tuwa. Lega kula nek selera tuwa ya mah. Ya mimbangane ora ana menungsa, ora ana menungsa cengelmu. Wong tuwa kudu nek kira ana menungsa. Arep maju perang ora. Mungsuhe sinten, Mbah? Wah, kowe nek bengesan ngono ayu tenan ya ming brengosmu iki keroken. Wong brengose ketel kok suarane wedok. Ya ampun, yang penting servisnya dong, Mbah. Kan brengos ki dienggo membuat keri supaya wong ki seneng ngono lho, Mbah. Ya, kana maju kana. Iso ngalahke wong-wong sing arep tekan gisi ing samudra kowe njaluk apa-apa tak turuti. Ya, nggih, Mbah. Simbah ngaso. Simbah ngaso bosok. Wong tuwa elek kupinge bosok. Nek ora murid ku ajejeki ndasmu. Karo gurune kok ngunekke bosok ora. Amok sura merata, jaya merata. Imbang yan padha-padha. Sapa tekan kene ketok arep mlebu gisi ing samudra, kudu nyewa mantol karo aku. Mengko mbok menawa dienggo lenggah nang pinggiring samudra. Ayo. Candak tangan
ya ampun tak urut. Sekanggan cengal medhen. Meksena margalayu dening tanganing Sahara. Biasane Sukini saiki tak ganti Sahara ya men rada modern. Kene maju aja mbaka siji aku ngrampungi telu kelakon legane ning atiku. Setiaki. Ya ampun suarane gede banget. Tak takoni Mas jenenge sapa? Setiaki. Ya ampun. Aku iki nek karo wong suara gede iki gairahku memuncak lho Mas. Kowe sapa? Sahara. Titik Sahara. Brengosen kok jenenge Sahara. Ya ora apa-apa to Mas. Aku tak ragane lanang tapi aliran darahku perempuan murni. Perempuan murni. Terus kowe arep ngopo? Loh, ya maju perang mosok ya bal-balan ya ora mungkin kok. Maju perang. Mungsuhmu aku. Oke, ndak masalah. Oke lah, piye njaluk servis cara piye? Maju perang kok servis. Ya perang karo aku ya modele ngono kuwi ya ampun ora paham iki. Oh, medhok banget iki. Rada modern sithik to Mas, rada modern sithik perang karo aku ya. Iya. Ya pertama ngono sik. Engko selanjutnya terserah Anda. Aku hanya pasrah. Ya Mas ya. Kowe iki karepe arep ngopo? Ayo ta, ndak selak bengi yo. Aku wis ket sore mau blas ora ono wong kenyang blas lho Mas. Ya saiki yo. Ayo to Mas. Ora senyum-senyum ngono wis lah rasa dadak nganggo negosiasi. Budaya aku cocok, kowe cocok, ngono wis rampung rasa dadak nganggo negosiasi anane pira oke lah. Ya Mas ya. Mas, lu kok mundur? Ya ampun padahal tak gratisi lho. Mas ora gelem ya ampun. Mas, didadekke to Mas. Nggih, mabur nggih, ngagur. Wonten apa? Mabur. Mungsuhe medeni. Oh, menapa iki? Mabur mawon. Panjenengan kewirangan, kula iki badhe ngadepi. Kula sampun ngeleki lho nggih. Kula sumanggaken. Aduh gantenge, aduh. Asemi kene wis mlumah kono lunga. Ya ampun, masa aku elek banget kok ya. Aku elek banget lho. Aku ya nek ngilo ya kayane ya sapi lho ya ampun. Raden malah terbang tinggi. Kupu-kupuku. Kesini dong sayang, kupu-kupuku. Ngopo kae Dimas karo kanca kok mabur bantre ra jamak-jamak. Aduh. Ternyata musuhku nggak ada yang jelek. Semua cakep-cakep. Ya ampun iki rompine apik ya ana sisike barang. Oh ya ampun ditato kaya ngene. Menambah gairah. Mas.
Keturunane orang-orang Pak ya. Kok nduk masep ya ampun, lek mendlepi alon-alon dadi kalingan sing ora-ora. Ya ampun. Bayanganku tekan ndi ya. Masa iso mandrep ngono lho. Enggak kok. Grisene. Tiwasan, Pak. Iya. Prajurit sing jaga gisik segara. Ampuh kabeh. Kakang Rojo mlayu, Kakang Antarja mlayu, aku mlayu, Mak Cilik Setyaki mlayu. Edan. Ben ga isine bapak. Kadal. Ya ampun aku latah elek, ya ampun latah. Latah aku latah. Wah. Tenan to, aku nek muni latah mesti digegu to ya ampun. Raden ora digegu to. Aku isin Raden mau. Wah, Antasena asu. Ngapusi aku. Ya ampun, Raden gagah banget. Gagah ya ampun, meneng wae Raden. Ya ampun, gagah banget. Gagah tenan. Selfie Raden. Makasih. Ya ampun, gagah bagus. Mula tak ajak selfie. Iki sapa? Sahara. Wah. Kowe sing ngundurke Setyaki Gatotkaca. Dek mundur dhewe kok. Rawane regane. Terus mundur. Wah, Sapa Mas? Bratasena. Hah? Bratasena. Ah ya ampun. Mas Sena ta. Tahu ketemu lho Mas, mosok lali. Saiki gagah banget ya ampun. Ya ampun biyen sok neng. Iya ta Mas. Biyen Mas Eno metongkrong ning motor ta. Ahau. Mosok kuku dijejulke cangkem. Antasena Jaidan. Wah, ajar ketemu. Ya ampun Mas Eno lunga ya, sajake ora ser karo aku. Ngopo ya, Pak? Ngopo-ngopo ndasmu iki. Wah, wong gerang ditoke banci. Ambles bumi kok arep dikedhuk. Ayo ora ketemu. Ora ya. Pakde ora tak pakake ora. Antasena, Pakde. Eneng apa Antasena? Anu, eneng banci. Waduh. Rek ayar tapusi malah ketrucut. Mungsuhe piye? Ah nek Pakde ora lenggah kene wae rasa tekan ndi. Engko mungsuhe tekan kene ampuh banget. Loh, ampuh banget. Wis, ngono wae aku tak lunga. Loh, kowe kok ora nunggoni aku iki? Ora usah, aku tak lunga wae. Endang pak ambiar. Endang.
bar ambiar. Ya ampun. Padha karo aku. Dedeg piadeg ya padha. Ya meng. Iki kok awake warna pink. Valentine Day. Antasena, Piye? Iki apa mungsuhe? Ayo kuwi ampuh banget. Ora kok iki aku malah bingung iki. Iki wonge brengosen kok bengesan barang. Kan aku kan cowok feminim. Premium piye maksud? Feminim dudu premium. Ya ampun. Masa ora ngerti lho feminim. Ora kowe iki sapa? Kowe iki sapa? Oh galak iki. Oh keras. Iki maine mesti keras, mesti nganggo didengkul celeban. Aku suka, sangat suka sekali. Daripada diem-dieman. Sapa Mas? Baladewa. Baladewa. Ora percaya. Lho, kok ora percaya iki? Kowe iki mau takon apa? Jenenge Baladewa. Masa dawa. Bosok kupinge. Baladewa. Oh, krungu. Rada dawa. Rada dawa ndasmu kuwi ora. Ora kasar-kasar. Kasar wae kowe iki mungsuh ora dikasar iki piye? Karepmu apa? Perang. Apa? Perang. Ngomong sing cetha, cangkepe apa kok omong digeget. Karepmu apa? Perang. Cangket jejekan tenan perang. Ngejak perang. Iya. Perang karo aku. Oke. Akhirnya. Nek ra ngono ndak ra dadi. Ya. Lho. Iki piye kok digandeng iki? Lho, jare perang. Ayo perang ki jotos-jotosan. Jangan Mas. Jangan. Aja Mas lara Mas. Perang halusan wae. Sampeyan kok meneng wae tak perangi ya. Ya. Antasena. Piye? Kowe iki rene kok. Iki piye aku bingung Antasena. Iki aku ki mungsuh sapa? Lah ya iki. Oh, Werkudara kowe kalah ya mungsuh iki. Bapakmu kowe kalah. Kalah. Wah, Werkudara ki menungso apa to kowe kalah? Karo menungso kaya ngono kok kalah. Wis, serang terus. Oke. Bar ambiar. Ayo kowe apa aku sing tekane, Mbak? Bles lanat penungso kowe. Wah, monster bolodo. Jaluk monster karo piye kowe? Kowe wani monster. Salto kok nganti ning dhuwure wong tuwa. Mbah. Oh. Mbah. Iya. Hidup pasangan kula dadal. Kula sudah tidak manis lagi. Sudah bisa mundur wae aja nganti melu-melu perkara iki.
Tresna sinayeng manglung mintonaken Dewi Kramanira kanggo mitiraning asta aneng asta Wah, kuwi jane ngopo cekikikan ngopo Kresna? Wong edan iki ora kaya Antasena lho. Wong kok bambunge kaya ngono. Lho, keprok watu ndase. Iki ora kok isih do dendam ki ngopo e? Wong wis lunga wis ora ana kok isih do dendam. Wah, apa tumon? Werkudara kuwi senopatine Ngamarta. Aku nek gelut mesti pilih tanding saurane Ratu Digdaya apa Ratu Buta sing sak bobot karo aku. Gara-gara cengus siji kae. Isin. Sekali-sekali to. Iki tunggal dene iki. Ratu Mandra ki nek nesu iki gilani kok. Wah, edian. Aku ya isin. Antasena. Piye, Pakde? Sok ora kena kaya ngono nang ya, Ger. Aja kaya ngono. Iki ki wong tuamu iki senengane nek beda wong tua sak enake dhewe. Ha ya ming tak coba. Bapak gini ya ora urung kalah ya ming karo kaya ngono. Wah, ora kalah aku gila. Merinding kabeh. Wah, omongane wing gilani. Mau jane mau ireng barang arep tak gathuke mau laitan ku tak senjata cakra gundulmu kowe. Kresna ya arep tempuke kaya ngono. Wis ora usah dadi rembug meneh. Sing wis ya wis. Sesuk dibaleni. Ora dibaleni wis sesuk. Wegah aku. Aku nek perang karo Antasena nek diapusine ditenono wak bledik nganti sak mudarmu. Mau ora usah melu malah ora ana kejadian. Werkudara iki ngomong kejadian apa? Sing isin-isinke. Wah. Ditonton wong sak donya Werkudara kalah karo banci. Setan. Ora apa-apa. Hiburan kok, Pak. Ora. Antasena piye? Putra-putra liyane kadang-kadang mungkin mapan gisik samudra sisih lor. Ya. Koko Prabu? Piye? Koko Prabu jagi gisik samudra isih kidul. Werkudara, kowe karo aku aja pisah. Jejaga sisih kulon pirangane mengko nang sisih wetan dikupengi mengko ora katon adimu lanang. Ya, ayo tak derekke. Khususon Ilarohi Kiseno Nugroho bin Ki Suparman Al-Fatihah. Amin. Matur sembah nuwun. Ya, nek